lek jajak iki kok. Upami sios ajeng damel teng mriki cara kasarane gawe adegan teng mriki angsal ki Bu. Mirase masale mengke pemaine etok-etok ing liwat, Bapak tapi kan tungku niki. Nggih. Mboten kompor ngoten lho. Nggih nek sing kompor rak niki. Ya nek kula ling liwat rak teng nika terusan nika ngene. Anek niki damel apa Bu? Niku nek nggih nek dong wonten napa-napa arek gagang telo apa arek gagang kimpul apa nggih nggih banyu arek gadus napa niku. Lah niki soal e lokasi ngene. Nek teng mriki niku Mas. Nek dongeng jaman biyen niku kathah nang bareng dongeng nek sakniki pun mboten wonten nek sejarah. Kula niku namung mireng tapi bener napa mboten e kalih sing kula tangkep critane niku kalih ibu bisa dipahami mboten dadi riyen niku kula gadah istilahe bahan nggih nek wong digondo lampor iku njuk golek nggih kentongan nggih ndak nggih Bu nggih oh berarti nek karena mubeng iso kalau bunti-bunti niku nek ngangge kentongan niku upamane dhek entuk kono rak mangke krungu ngeling ngethong niku rak ketemu. Njuk nganu secara kasarane jarine nggih. Niku njuk lampone kan gilapen kok di anu njuk diculke. Pancing ngoten nggih sing gitu mireng. Riyen ngoten pancing ngoten niku nggih. Ha nggih niku sadha critane sing aja tak damel nggih sederhana niku tok jaman semono ana lampor gondol bocah njuk dikeliling karo wong sak kampung nggo kentongan ngoten lho. Nek riyen sing kados niku niku carane nek dongeng nggih. Nggih. Nek dongeng niku cara carane nganu biyen ki apa sing digawa niku jenengane iki dongeng nggih. Nganu apa kaya nyoba. Kali terus ilalen. Nek njenengan kelahiran tahun pinten, Mas? 85. Oh, tasih sak nganu iki. Sak adik kula kathah iki. Kula tahun sedak kali kok. 85. Nek sedak kali sak jajarian kula bareng. Nggih, njenengan yo cara nganu riyen cara sak niki niku yo anak cara bebrayan anake pun kalih nek iki. Antarane nggih. Tah. Ning dereng. Mumpun brayan ngono tapi mboten. Pun nganu ne mboten di anak, njur sing wedok niku mboten purun nek mboten nonton anake njur pun pegatan. Pisahan nggih. Nggih. Piyantun pundi ring istri? Yang mboten gedhe niku. Oh nggih Banu gedhe. Mas asline mriki asli. Nek jeneng asline mriki. Tapi ning Banu gedhe sering krungu sing cerita-cerita wong. Wah, nek niku mboten gur krungu nek kula wergi ambek. Lampar niku. Nek lampar nek menurut jenengan kaya napa to? Lampar ning istilah sing barang gaib niku lho. Oh, tak nek lampar kok jan ditakoni ra ono sing iso jawab termasuk kula. Lampar ki bentuke apa, Pak? Ambro. Kula jeneng ngerti ning critane wong biyen itu sok jenengane gondoli bocah. Sing mulo gage cara lampar niku wong cara-carane nek dongeng niku buta. Buta nggih. Buta ijo nek riyen niku dongeng ngene niku. Ya senti kon niku timun mas. Timun mas. Timun mas. Critane biyen. Anjur biyen wonten sing golek niku to. Sing golek niku nganune butane niku rak mlayu mawon. Anjur niku disebari biting. Kukul wipring. Oh ngaten. Nggih disebari uyah dadi segoro. Yo butane niku kecepet preng kangen lebar niku to nyabrang niku yo niku doyakne omah kecepet preng niku uyahe nggih uyahe dadi segoro niku nggih uyahe dadi segoro kanjo butane nyemplung segoro nggih butane nyemplung segoro napa pripun niku abocae niku nganu napa tase digondol mawon nek yo kecepet preng niku nak jur bocae rak nganu butane kecepet jur bocane dijikuk kalih sing ngoyak niku sing nyebari niku. Oh, sing nyebari. Sing nyebari niku nggih saking wong tuwa to. Nggih. Ki nek arek ngoyak kiye, ki engko sebari uyah men dadi segoro. Bu pojok lor niku. Nggih. Sing ngler di sono to. Nggih. Niku wonten kan dengan pas dapurang kan ganten. Napa kudu dhewe niku? Pocong lah. Pocong. Mendi te sendi. Mendi kuwi. Tapi ndek dalu niku muncul iki. Nggih.
urung yang tak nunut anak arek reng di to ngoten to anyoke arek omahe karek ambruk jonnya arek ngaleh nawit apa kae sing nyamplung nyarek ngaleh nawit nyamplung nggon setono niten yang tak nunut anake menang kene aku dalane bangkok ledian apeteng yang mangkat ndak nganu peteng ora ora dalane anak ini nggih kaya nek kemuli sarung napa niku ta ning wujude nggih kaya wong mawon mboten kan nggih kaya wong ning sandangane beda kembenang oh stri nggih nggih stri niku nggih kembenang gelung tekuk gelung tekuk niku sing pripun ta Pak gelung tekuk niku zaman kuno nek biyen wong lanang mawon gelungan nek zaman biyen kek cilik e kula nek gulung tekuk niku sing miring. Gulung tekuk niku mriki niku ngoten iki to nganune mboten digelung ngoten iki ditekuk-tekuk ngoten iki jur ngoten iki to ketok ngoten iki. Niku nemone Mbah Mahrib. Kula nganu antarane nggih lebar isak. Oh ngoten. Pamitan niku. Nggih. Wong arek nganu ngaleh wong omah arek ambruk. Jur nyarek ngaleh nawit nyamplung kon stono niten ayo konon lah kayane niku kaya tangga cepak manung pancen cepak ta wong omahe kula ngriki ndur kuite nganu niku teng mriko nika ning kula wae rak teng dukuh nika dukuh kulon nek teng Bandung kedene nek ucap pas presono nggih kuwi nggih nggih niku nek nggon mbah niku critane pamitan kali Bandung nalika semonten jenengan nggih ngertose kaya wis kenal ngoten mawon. Ah nggih kaya tonggo cepak mawon kaya wis kenal mawon. Sadar ketika wonge pun kesa. Nggih nganu titip anak. Nggih titip anak kok gendong manggul kok rusane jamak. Hmm. Ya titip anak teng mriku jur akhire gelitake kene. Aku ngen kok terus mlaku bojone ngono bali mriku. Nggih. Enyak diku anake wis rampung apa kula niki kok ya kaya tenanan mawon. Wis rampung apa? Wis. Nyoke jan kira nganu pundake kon ora balik kok sayih banget tak. Lha iki tak mekake ngoten to. Aku lu sembek. Cus, oh iki kula ndrodhok ngoten iki. Kula jojotan iki. Yo, bepen iki jam. Nyong kaya ngene iki. Kaya es niku, Mbah. Wah, nggih jan. Cus niku kula awak sekojo mboten nonton sing nggih. Anyes kabeh. Nggih. Lajeng basa nganu niku kula anak ini tak tinggal, mau kula melayu. Ya jikuk Mbak Ipon ini jemni ku anaknya. Mbak Nek, Mbak Pon, Mbak Pon ini jemni ku pihak jenengan kenal Nek kalau Mbak Pon. Anggup bertanggane, ini ku ngetakul. Neng, ini ku sing jipu anak ini ku? Senes. Oh, Senes. Senes ini ku tanggane, sing pau ini. Itu rukena anak. Nganu. Oh, nge. Nganu, Pak, kali itu udah baling. Angko yo bali kula ngaten to. Nggih niku bengine niku mah kula temoni niku. Yo pas esuk nganune pas niku rampo balino ringine ambruk. Ning mbahe wau kan mlajar. Karena jenengan kan anyes niku juk kaget. Kaget kula jujur mlayu teng tanggane teng niku. Mlayu teng mlayu teng Mbok Penijem. Nggih. Nggih crita kali Mbok Penijem jenengan. Ah kula dereng ngomong. Dereng ngomong mbaca niku kula niku rada sadar to. Wis rada nganu cara-carane wis ilang sawane ngoten. Nggih. Niku jogol gak. Oh nek ngono nyoto tenan, bener. Nyong wis tau weruh nang kono kuwi. Nggih. Dekne niki kaya niki ngingu wedhus. Oh. Ngono nganggo wedhus kok tak oyak-oyak kono. Ditempelake nang wit nganu niku ora iso lunga. Oh. Ah, ning dilalah Mbah pada waktu niku mboten kenalan nggih sinten. Mboten ngerti nek niku nganu ning kula niku kula nek bojo nganu wis lunga niku kok kembenang ora nggo klambi kok le glungang kok ora kaya wong kene iki wong ndi kula ning ngaten to kali dewene pun mangkat niku to kula kayane anu mboten dereng lilir ning tasih teng impen niku kok ya nek ngono panjen kono kenceng aneh nalika semanten anake sing dititipke kentilan ting kamar jenengan niku siji napa kalih, Mbak? Siji. Siji. Kayane lanang napa wedok niku? Kayane wong cah lanang. Cah lanang. Tasih umur
Kira-kira bangsane 10 tahunan nek nggih. Oh, dereng, dereng nontas se dipekaman 7 sasenan. Itu 7 sasenan. Okay. Berarti niku piantune sing pamitan karo mbah tasih nem nggih. Tasih. Tasih nem mung gandha anak siji niku kok. Anak siji. Tidak mustahil berarti tasih manggending niku. Atase teng mriku sing niki. Teng Keniten to? Nggih. Pindah teng Keniten to? Nggih. Nggih, nggih, nggih. Niku saged di dingan niku telusur niku. Saged nek enten sing pinter saged ditemoni niku, Mbah. Saged nek nek jaman biyen niku kula omong-omongan niku opanjen nek kuwe nek nganu ipek kono kanggo nang kuwe ring alih nang kono bener mulane gak dina Selasa kliwon ke kok nganu kaya ana wong omong-omongan ae ngono. Teng niten sing pun nate mireng teng sekitar wit niku. Anggih niku tengene wit nyamplunge niku. Wit nyamplung. Njuk wit nyamplunge niku kagungan sinten niku, Mbah? Anggo wong niten teng stono niku. Oh, teng stono. Nggih, teng stono. Wong dheweke niku sing omong niku dheweke. Caket teng stono berarti omahe. Nggih, teng stono. Ning niku teng wit nyamplung niku cara mriki ngen sarehane nduk wit nyamplung niku teng sebelah mriku. Kuwi kula nembe saking mriku. Jur adoh, ngono. Kula nembe saking stono nembe saking kuburan Niten kula. Nggih. Nembe niki sak dari. Tasih wonten wit nyamplung. Ah, wit nyamplung gak jengkul ajeng tanah nyamplung bentuke kados napa ngoten lho. Wit nyamplung niku bentuke meh kaya wit. Dingin. Senes. Anu, kaya wit klopo. Oh, kados wit klopo. Ning cili. Cili, nggih. Dhuwur, dhuwur. Kanu blarek niku cilik-cilik niku lembut. Oh, nggih, nggih, nggih. Nek nganu ke kaya nggih nggih aku lan nembe saking stono Keniten namung weruh wit sing gedhi nika, Mbah. Nggih, anggo niku nek awang nek niku jajarane. Oh, jajarane. Sing nyamplung sing anu wit nyamplung panci kaya wit miri. Oh, kados wit miri. Yo teng ngene kan ten rumah panjenengan cepake cepake stono niku kan ten rumah kalih ning sing butik kula kan enten wit enten giyone ta niku cakete ta, Mbah? Aku nek sakniki kula mboten ngerti, kula mboten tau. Lore Mbah Noto. Nggih, enten lore enten oh, sing gitu. Lore enten omah niku Pak Noto niku Mbah jenane Pak Noto. Niku sing sok mireng niku wis tau kaya ana wong rembugan. Niku sing tak takoni niku mboten ngene Pak Noto malah ngene ngisore. Ngisore kuburan. Ngisore nganu dalange Pak Sangit niku oh. Ngene Mbok Pak Noto niku ra wonten dalam sing mriko, njur sing ngriki. Sing ngriki, njur sing ngriki ngene Pak Noto, njur wonten dalang ngriki. Jenengane sapa mun kula wis lali. Ini juga tidak terlalu jauh dari jalan raya. Tapi sudah masuk lingkungan dusun. Nah ini sinarnya kayaknya juga lumayan ketika kita ambil bagian ini untuk adegan setting.